Ingkang pijel saking sasana punika gambaran patih Jonggoanem Jasina Betu Jagana. Pijel saking kuno Batarangin tuku Jawa ning Praja Kediri. Ingkang gambaran sejarah saking kuno Batarangin. Oh, Naryana Putra lari. Ya. Oh. Gak tahu peduk sampean aku. Gak nong neng pok ini. Jainab. Oh. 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 Iya. Naryana Putra lagi. Iya, iya. Disupport Raka Batara lagi. Iya, iya. Ribut. Oh. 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 Piye to Mar? Ki payahmu joget kok bukan mandek ki maksudmu piye? Iso. Ya gak iso nyapo. Semar kakean ngomong malih elek. Malah elek. Ya Allah, nggih ta. Iki payahmu joget sik, Mas. Hah? Joget sik. Piye? Joget sik kok piye? Aku ora iso. Lah terus piye? Soale ki Naryana Putra lagi. Iya, iya. Bah, Sik to, sik. Maksudmu piye kok gak iso piye maksudnya? konsepnya Asep lagi. Pitonan. Konsepmu piye? Kancamu bar joget kok awakmu gak joget iki piye maksudnya? Asalah. Anakmu sapa, Sep? Sep, anakmu sapa? Aku yo lali yo, Pak Ler. Ya gampang lalinan wes malah elek. Glek. Payahmu lagi. Mikaela Gea Azhara. Iya toh, iya toh, iya toh. Pinter ya, saiki roh ya saiki. Lah, Mikaela Azhara, anu, Mikaela Gea Azhara, iya toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bah, masyarakat Rejo Tangane tak akoni sugih-sugih tepuk tangannya mana Bu? Tak dongane panjang umur, seger waras, rezekine akeh. Tapi yo ning pantese to, Bu. Sik to. Maksudmu iki grugo-grugo kok golek imbuh ngono. Beh. Piye? Nggih, Balen. Lah grugo-grugo kok golek imbuh. Nggih, niki kula salto niki niki. Ya iya kok. Loh, sama sawer apa ora? Mar. Dalem. Awakmu nek butuh sawer ki ya sautose. Nggih, Pak Len. Lah wong butuh sawer kok gak sauto ya malah. Nggih, oke. Soale iki Naryana Putra lagi. Versus nek disawer gak sauto ki ya mane kok malah elek. Malah elek. Oke. Heeh. Ki anu salto sih Pak Len Iya ya. iya no. Oke, glek wis salto, glek aku ora iso. Gagrek wis sauto kok. Wayahmu lagi. Ya ora-orane ora sauto pembukaan sik ngono. Ya pembukaan sih salto sih no glek. Tepuk tangan yang mana? Ayo pukul Mas.
Kancamu mah gak mbok akali nek. Yo. Tepuk tangannya mana? Kalau Glek disawer kalau. Kambi abang. Tepuk tangannya mana? Ayo, halo. Hei, Pak. Ayo. Hei. Ki mau Muhammad Budrek sini piye lagi? Muhammad Budrek sini maksudmu? Gak. Piye to, Pak? Lho, kae lo maksudnya nek nyawer teko ngarep kono Mar, ora teko kono, nek teko kono piro ya apa? Beh, sama tak dongane panjang umur, seger waras. Kantongi neh, Mar. Iya, dongane mandek basa anu dadi kantongi. Nyawer apa ora? Sing salto aku nyawer apa ora? Lek sing salto aku nyawer apa ora? Lek sing salto awakmu disawer iki. Pukul. Ya. Lah kalau. Oh, sengkek. Kelambine cepet gayane areke. Tobat. Beh. Do nyelot suwi nyelot godi bocah. Dang. Beyo lah sampean. Kaya aku ngono. Semar ngono tok wis disawer. Sawer telek lencung. Jare kowe iki. Jare kowe iki. Ben kok iso muni ngono jek dijipukne kelo Mar. Dijemukne tai apa piye? Deh, persiapan kon awakmu sauto ping pindho lagi Lah, wong disawer. kuwi yo Lha wis meneng ae yo. sauto pisan kok njaluk sawer malah elek. Aja ngono Pak Ler, kowe gandong neng pom apa piye? Iki balamu teko. Ajake kok rampey ya yo. Kopah kaya ngene lho. Pak Ler, ya iki lho gawane Semar. Iya emang budal manjo kowe iki. Heeh. Kowe gayamu gak sama Dalam, Pak. Petrono Mar. Lah disawer. Lah kuwi Mar disawer pisan kok Mbak saweran Mbak ben diambung Semar. Saweran Mbak. Heh? Iki lho Mbak takon nyawer awakmu. Bocah cilik nyawer mbok ambung, Mbak nyawer mbok ambung. Mah. Rene mah. Wis mah. Heh? Mah. Kowe tak kaplok dasmu. Mah ki obate apa mah ki? Kowe rene yo. Mah ki maksudnya mah lor apa mah kidul ki? Heh? Anu Mas, iki tak tokne salteku sik ya. Klambi abang ki lho Glek. Kuwi lho nyawer ya. Pak Ler, ayo Pak Ler tunjukne. Ya. Soal iki rock. Narayana Putra lagi. Aja nyalak aku. Narayana Putra lagi. Ribut. Narayana Putra. Munggah. Ayo. Persiapan. On. Yo. Latala. Yo. Nah, ini harus otomat gini persiapan jaga awakmu. Ben gak jeblok. Kene jeblok bahaya. Kok gak sida sauto nah iki piye to jane iki? Semar iki. Ora. Piye? Lho Sep. Klambi abang ya mek meneng ae. Sing di to Mar, klambi abang ki sing di to Mar. Kuwi lah. Sing di. Klambi merah marun iki lho. Ya dirayu sik rayun jajar rayun. Tak rayu lho. Heeh iso gak? Ya, kata-kata ya. Mas, Main apa ki? kenong sitok gong sitok. Oh iya kenang. Pak Ler. Ya. Tok glung ngono.
Gamelane piye Mas? 5 ping 5 ya nona cacahe selawe. Sik mandek balik. Piye kendangane piye? Kena gonge piye? Piye tabuhane piye? Lah tok lho. Piye tek warono sik? Dung. Pinak cangkemmu mar tabuh ana dhewe lho. Yo cangkemmu dhewe. Aku gak pedo palere suwi yo. Ayo. 5 ping 5 ya nona cacahe selawe. Busa. Wong rejo tangan muga panjang yuswane. Cakep. Kata-katamu tutuk noso. Muga-muga tetep panjang rezekine. Tuk. Rok Narayana bol. Narayana Ya. putra muga lancar job-jobane. Ade bora bori. Ade bora bori. Ora nyawek rugi bu we. Ngisit Taji kowe Mario kek. ya jumun kala oke. Bagian ra engko. Yo njaluk bagian njaluk oke. Kala. Mar. Padha abange kaya Mbak Abekan. Padha abange kaya Mbak Abekan ya kan duwe abang mburi ke. Mahmu mburi ke lho. Mbak, saman munggah. Sluku bathok ela sirama ngantos oleh payung kuda kowe nyapa to digar aku. Kowe klambe nono. Lah ngono lho Mbak, ngeceklen ngono kesuwen dadak Semar guys. Lah, semaput Mar kena kita. Sik rada rene Mah. Kowe rada rene susumu ketok lho. Ngateko. Yo ngateko. Empuk jeru no tok. Mbak. Lah ya kowe ngedumne amplop to iki. Ya ta. Bot ribot munggah. Raga Batara putra lagi. Jaranan. Senumpang doro beki iki lena para mati. Jek go. Ora wani ya ta. Beh, wani ora to baler. Lah piye to Mar aku manut awakmu wis. Iya ta iki? Iya. Beh, ngisini. Lho, Bojomu semaput. Mah, kowe rene. Kotangmu ketok. Kowe ngadeko. Ngadeko saya tak kaplok ndasmu. Lagi penyanyine iki penak lho, Paler. Mah, rono mah, ngadeko mah. ya ngono kuwi paling gak ya dirayu-rayu sik Ya. piye. Dirayu laku kok dirayu piye kok. Ngadeko mah. Nyadek sik. Ngadeko. Ewang ono ngadeg. Oh, tak kaplok das. Kowe iki karo bojone. Aja kasar-kasar karo bojone kok kasar ram. Sik. Sing halus ngono geni ya. Kok tuman mesti ketik. Ya lho. Jager ngomong muni sayang. Ayo. Pikir Jager nang semarke. akeh mesti. Kaya ngono kuwi lho gak cuma aku Kah. Lho. Rene sik. Kowe kan suaramu kan enak, ababmu kan enak to, Mas. Ngene sik. Beh. Jaina pi masalahe gendong anak. Aku tak kaplok.
Anu Mas, Apa? iki anu Pak Ler. Piye? Ndak ngomong tukang keyboard main apa, kuncine apa, kuwi ora se apa piye ngono kok. Sing di Bah, nap. Anakmu tak openane nap. kowe iki ngopeni awakmu dhewe kalang kabut kok ngopeni anak. Lho, tenan.